Oh lur, sahur kali iki aku arep nggawe menu sing simpel-simpel tapi muasuk. Nah, iki lho tak dodoi eksperimenku. Iki ndek kene aku nggawe mie lemonilo rasa rendang. Gas masak. Langsung ae tak emplung-plung nih. Karo ngenteni mene mateng, aku nyambi goreng ndok lur. Nah, iki lho sing marai enak. Dek bumbune iki tak tambahi santan instan 2 sendok. Terus ngecek mine, lho kan banyu niki mesti bening, mantep yo. Sakwise mateng, dek bumbune ditambahi banyu godokan mie 7 sendok makan. Wes gas langsung dicampur nih. Aduk-aduk, gak lali tak tambahi sayuran karo ndok ceplok. Nah, iki lho penampakane beh jan ketok menggoda. Mari kita madang. Bismillah. Wes bener-bener muasuk. Rasane gurih mantep. Wangi mirdang padang ditambah santene jan maknyus tenan. Tambah creamy lho. Gawene simple tapi enake jan pol. Cocok gawe menu sahur ngene. Auto telap-telep. Hargane saiki yo mundak terjangkau lur. Sak bungkusnya dadi mung 5.000-an. Beh wis nyelot sehat, nyelot enak, nyelot terjangkau, nyelot mantep pol. Wes gek dijajal resepku mau lur. Dos gandos.